disipun gawe apa to, Mbah? Walah, iki lho Le, ngukur kayu, mek gawe kandang bebek. Sok lek waya bodo lek bebek ku akeh, kowe tak wewehi bebek. Loh, nek aku ngukur nggawa kuku, Mbah. Kok nggawa meteran? Iki mengukur, Bro, dudu ngukur. Rumangsamu korengan apa piye dikukur. Ha iya, apa kayune gatelen, Mbah, kok dikukur? Lho, lah lek nek gawe kandang, lek gak diukur dawa cendeke kayu, terus piye jal? Dan kuat temenan ya, Mbah, kukumu ngukur kayu sak mono dawane. Ora usah kecan bacot kowe.